Bismillahirrahmanirrahim. Wa talkhisu qissatil Isra'i wal Mi'raji. Utawi iki iku ringkesane ceritane Isra wal Mi'raj. Annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ata iku nekani hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibrilu sapa malaikat Jibril, wa Mikailu lan malaikat Mikail, wa malakun lan malaikat salisun kang kaping telu, lam ya'rifu ora pisan-pisan den weruhi apa ismuhu asmane malakun salis. Kila den dawuhake huwa utai malakun salis Ismailu iku aran Ismail, sahibus samai dunya kang njaga langite donya. Wakila lan den dawuhake huwa utai malakun salis Israfilu iku malaikat Israfil. Kisah singkat Isra Mi'raj itu bahwa sesungguhnya Rasulullah SAW itu didatangi oleh malaikat Jibril, Mikail, dan malaikat yang ketiga. Jadi didatangi tiga malaikat, yaitu Jibril, Mikail, dan yang ketiga ini tidak diketahui namanya. Ada yang menyatakan bahwa malaikat yang ketiga itu bernama Ismail, yaitu malaikat yang menjaga langit dunia atau yang menempati langit dunia, itu namanya malaikat Ismail. Ada pula yang menyatakan bahwa itu adalah malaikat Israfil. Bil hatimi ing dalem pinggire Ka'bah. Jadi malaikat Jibril, Mikail, dan malaikat yang ketiga tadi itu menemui Nabi Muhammad SAW atau mendatangi Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika Nabi di pinggir Ka'bah. Au syu'bi Abi Thalibin utawa ing dalem sya'ape Abi Thalib utawa ing dalem apa pekarangane omahe Abi Thalib. Au baitihi utawa ing dalem omahe Abi Thalib. Au baiti Ummi Hani'in utawa ing dalem omahe Ummi Hani. Riwayatin kelawan pira-pira riwayat. Nah, ketika didatangi oleh malaikat Jibril, Mikail, dan malaikat yang ketiga tadi, Nabi itu posisinya berbeda-beda riwayat. Jadi ada perbedaan riwayat posisi Nabi ketika itu di mana. Yang pertama menyatakan bahwa Nabi itu di pinggir tembok Ka'bah. Ada yang menyatakan bahwa Nabi itu di pekarangan rumahnya Abi Thalib. Ada pula yang menyatakan bahwa Nabi itu di rumahnya Abi Thalib. Dan ada pula pendapat yang menyatakan bahwa waktu itu ketika Nabi ditemui oleh malaikat Jibril, Mikail, dan malaikat yang ketiga itu di rumahnya Ummi Hani. Jumi'a dan kumpulake bainaha ing dalam antarane kabeh bi annahum krana sak temene malaikat Jibril, Mikail, lan malakun salis atau iku padha teka kabeh ing Kanjeng Nabi fi baiti Ummi Hani'in ing dalem omahe Ummi Hani. Wa baitiha lan utawi wa baituha lan utawi omahe Ummi Hani inda syu'bi Abi Thalibin iku ing dalem sebelahe omahe Abi Thalib. Wa udhifa lan mertamu sapa malaikat Jibril, Mikail, lan malakun salis ilaihi sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu krana satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana iku ana Sopo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaskunahu niku netepi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhraja mongko medal sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal malaku hale utawi malaikat iku minhu semertane Kanjeng Nabi ilal masjidi maring Masjidil Haram. Fadhoja'u mongko turu miring sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil hatimi ing dalem pinggire temboke Ka'bah. Libakoi asarin asin krana tetepe labete ngantuk bihi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa akhadha monggo nuli ngalap sapa malaikat ing Kanjeng Nabi wa akhraja lan metu ngetakake sapa malaikat ing Kanjeng Nabi ilal masjidi tumeka maring masjid ba'da tamami taqawdahu ba'da tamami taqawdahu ing dalem sause sempurnane tangine Kanjeng Nabi. Wa ba'da syaqi sadrihi lan ing dalem sause ngoperasi dodone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqal baulan atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wasalhuma lan padha masuk karone sadruhu lan qalbuhu fa arkabahu mongko den tumpakake sapa Kanjeng Nabi al-buraqa ing buraq. Wasara lan lumaku sapa malaikat bi kelawan Kanjeng Nabi hatta ingtaha sehingga tutup apa saro ila Baitul Muqaddasi maring Baitul Muqaddas. Wa waqa'a lan tumiba lahu kedue Kanjeng Nabi fitoriki ing dalem dalan apa ajaibun pira-pira keajaiban kasiratun kang akeh. Jadi dari pendapat di atas tadi, kalau bisa disimpulkan atau dikumpulkan pendapat-pendapat tersebut, yaitu malaikat ketika itu datang ke rumahnya Umi Hani. Nah, rumahnya Umi Hani itu bersebelahan dengan Syu'bi Abi Thalib atau bersebelahan dengan rumahnya Abi Thalib. Nah, mereka para malaikat tadi itu bertamu kepada Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika itu Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam terdiam karena masih ada rasa kantuk. Kemudian Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam serta malaikat diajak keluar, diajak ke masjid. Nah, sampai di masjid Nabi itu ditidurkan di sebelah Ka'bah karena masih ngantuk. Setelah itu malaikat Jibril dan Mikael tadi itu membelah dadanya. Dadanya dibelah, terus hatinya dibersihkan. Dibersihkan. Kemudian setelah itu dikembalikan seperti semula. Setelah dibersihkan hatinya, Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam dinaikkan ke atas buraq, kemudian melakukan perjalanan. sampai tiba di Masjidil Aqsa, Palestina. Dan ketika dalam perjalanan tersebut, Nabi itu melihat banyak keajaiban-keajaiban yang terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alan teko fi riwayatin ing dalem sijine riwayat, apa ana Jibril sak temene malaikat Jibril. Rokaba iku numpak sapa malaikat Jibril ma'ahu semertane Kanjeng Nabi ala burokin ing atase buruk. Jadi ada satu riwayat menyatakan bahwa ketika Isra Mi'raj, malaikat Jibril alaihi salam itu naik buruk bersama dengan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Itu satu riwayat. Karena di riwayat lain itu malaikat Jibril dan Mikail itu mengawal, hanya Nabi yang menaiki buruk. Wa maralan liwat sapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil Madinati kelawan negara Madinah. Fa amara mongko perintah sapa malaikat Jibril hu ing Kanjeng Nabi ayang sila ing yen to tumurun sapa Kanjeng Nabi. Wa yusolli lan salat sapa Kanjeng Nabi hunaka ing dalem kene-kene panggonan. Nah, dalam perjalanannya menuju ke Baitul Maqdis, Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu melewati Madinah. Oleh malaikat Jibril, Kanjeng Nabi disarankan untuk turun dari buruk. Turunnya itu untuk melaksanakan sholat dua rakaat. Setelah itu naik lagi. Wa bi Madyana lan kelawan negara Madyan. Fa amara mongko perintah sapa malaikat Jibril ing Kanjeng Nabi bidzalika kelawan mengkono-mengkono ayang zilawi solia. Jadi kemudian setelah sholat dua rakaat di Madinah, Kanjeng Nabi naik buruk lagi, terus melakukan perjalanan lagi sampai di negara Madian. Di Madian perintahnya atau anjuran malaikat Jibril sama. Jadi Nabi disuruh turun, setelah turun disuruh melakukan sholat dua rakaat. Wa bi Baitul Lahmin lan kelawan Baitul Lahm alladzi kang wulida kang den lairake fihi ing dalem Baitul Lahmi Isa sapa Nabi Isa. Fa amara mongko perintah sapa malaikat Jibril hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidzalika kelawan mengkono-mengkono yang zilu wa yusolliya. Nah, kemudian setelah dari Madian, Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu melewati Baitul Lahmi atau Bethlehem. Terkenalnya kan Bethlehem atau Baitul Lahmi. Yang dimana di Baitul Lahmi ini Nabi Isa alaihissalam itu dilahirkan. Jadi Nabi Isa alaihissalam itu lahir di Baitul Lahmi. Baitul Lahmi itu daerah wilayah Palestina. Tidak ada salju, yang adanya padang pasir. Nah, setelah sampai di Baitul Lahmi, anjuran malaikat Jibril sama, yaitu Nabi disuruh turun dulu, kemudian sholat dua rakaat. Falamma wasala mongko arikalane tumeka sapa Kanjeng Nabi ila Baitul Muqaddasi maring Baitul Muqaddas. Dakhala mongko manjing sapa Kanjeng Nabi al masjida ing masjid. Minal babis syarafi saking lawang syarafi, saking lawang asyarafi. Suma sholat monggo nulis sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Jibrilu semertane malaikat Jibril. Rakaat ini kelawan rong rakaat tahiyat, rong rakaat ini kelawan rakaat tahiyatul masjid, rupane tahiyatul masjid, rupane salat tahiyatul masjid. Setelah sampai di Masjidil Aqsa, Palestina, Nabi masuk masjid itu dari pintu Asyarafi. Kemudian setelah masuk, Kanjeng Nabi Muhammad SAW beserta malaikat Jibril itu sholat dua rakaat tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid, tahiyatul masjid. Falamma faragha, mongko arikalane rampung sapa karone Kanjeng Nabi lan malaikat Jibril, min sholatihima, saking salate karone Kanjeng Nabi lan malaikat Jibril, lam yalbus, mongko ora pisan-pisan tetep sapa sallallahu alaihi wasallam, illa zamanan, kejaba ing dalem mangsa, yasiron, kang kidik, hatta ro'a, sehingga ningali sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al masjid, ing masjid, qad ijtama'a, kang temen-temen kumpul, fihi, ing dalem masjid, unasun, sapa pira-pira menungso, kasirun, kang akeh, minal anbiya'i, bayane saking pira-pira nabi, wal mursalina, lan pira-pira utusan, wal malaikati, lan pira-pira malaikat, wal insi, lan menungso, wal jinni, lan jin, bi abdanihi, kelawan pira-pira badane kabeh, wa arwahihim, lan pira-pira arwah kabeh, ahyaan, bayane urip, wa amwatan, lan kang wis mati. Ay annal anbiya, tegese sak temene pira-pira nabi, wal mursalin, lan pira-pira utusan, kila, den dawuhke, haduru, padha hadir sapa anbiya wal mursalin, bi arwahihim, kelawan pira-pira ruhi anbiya wal mursalin, wa ajsadihim, lan pira-pira jasate anbiya wal mursalin. Wa huwa, utai ikhla kaul, arjihu, iku kang cocok, li anal anbiya, krana sak temene pira-pira nabi, ahyaun, iku wong kang sugeng, fi kuburihim, ing dalem kubure anbiya wal mursalin, yasumuna, hale padha poso sapa anbiya, wa yusalluna, lan padha salat sapa anbiya, wa yuhajjuna, lan padha haji sapa anbiya, ala rajihi, ing atase kaul kang rajih. Setelah masuk tadi, setelah Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berserta malaikat Jibril masuk ke Baitul Maqdis dari pintu Asyarafi tadi, kemudian melakukan sholat tahiyat masjid dua rakaat. Nah, tidak lama kemudian, jadi Nabi sama malaikat Jibril setelah selesai sholat tadi, itu tak lama. Jadi hanya zamanan yasiron, pada masa yang sekejap saja, dalam hitungan detik. Kanjeng Nabi itu melihat masjid penuh dengan orang banyak sekali. Nah, orang-orang yang memenuhi masjid tersebut itu adalah para nabi, para rasul, para malaikat, manusia dan jin. Semuanya datang ke situ itu dengan jasad dan ruhnya. Baik yang sudah, yang ayat, baik yang ketika itu masih hidup ataupun yang sudah meninggal. Kenapa kok seperti itu? Yang perlu diketahui begini. Sesungguhnya para anbiya wal mursalin itu semuanya itu hadir dengan jasad dan ruhnya. Kok bisa seperti itu? Walaupun sudah meninggal, iya bisa. Karena begini, kaul yang tepat itu menyatakan, kaul yang paling kuat itu menyatakan bahwa sesungguhnya para nabi itu hakikatnya itu masih tetap hidup meskipun dalam kubur. Mereka juga puasa, yaitu para anbiya wal mursalin tadi juga tetap melakukan puasa, juga tetap sholat, juga masih melakukan ibadah haji. Jadi tidak, mereka itu cuma berpindah saja, masih tetap hidup. Wa qala lan den dawuhake ba'dhuhum utawi sebagian ulama yankihuna iku padha nikah sapa anbiyaul mursalin, wala mani'un lan ora ana wong kang nyegah min anna ghairu nabiyina saking sak temene liyane para nabi min sulahai atbaihim iku setengah saking baguse wong kang manut kabeh ma'hum semertane Kanjeng Nabi, ma'hum semertane nabiin. Jadi ada pendapat ulama yang menyatakan bahwa para anbiyaul mursalin itu meskipun sudah dalam kuburnya, mereka sebenarnya tetap hidup, bahkan mereka ada yang masih melakukan pernikahan dan tidak ada yang mencegah terhadap hal itu. Karena apa? Sesungguhnya orang selain nabi, yaitu dari orang-orang yang bagus perangainya, yang ikut setiap bersama nabi, juga ada yang melakukan hal itu. Wa fi hadzal istima'i lan ing dalem ikilah kumpule wong akeh karomatan apane mulyaake. Wa fi hadzal istima'i lan iku ing dalem kumpule wong akeh karomatan apa krana mulyaake linabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maring nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi berkumpulnya semua orang itu karena untuk memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'arafa mongko ngerti sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nabiyina ing para nabi kabeh iku mimbaini qaimin setengah saking antarane wong kang jumeneng warokiin lan wong kang ruku wasajidin lan wong kang sujud. Nah, kemudian kebanyakan orang tadi itu Kanjeng Nabi melihat ada yang posisinya masih berdiri, ada yang sudah ruku, ada yang sudah sujud. Jadi semuanya sudah melakukan sholat, yaitu tahiyatul masjid. Summa adzana mengko nuli adzan sapa Jibril malaikat Jibril wa uqimat lan wa uqimat sholat lan qomate sholat. Kemudian mengetahui hal itu, malaikat Jibril berdiri untuk adzan sekaligus qomat. Falamma sami'at mongko arikalane krungu annasu sapa menungso zalika ing mengkono-mengkono adzan wa iqamat qamu mongko padha jumeneng sapa kabeh ala aqdamihim ing ngatasé dlamaane nas sufufan hale wong kang baris yang tadiruna padha ngendi sapa nas miya ummahim saking wong kang ngimami nas. Jadi setelah mendengar qomat berkumandang, manusia-manusia tadi atau nas tadi itu langsung berdiri. Nah, berdiri membentuk barisan dan menunggu siapa yang jadi imamnya. Fa akhadha mongko ngalap sapa Jibril malaikat Jibril biadi ing astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqaddamahu mongko ngajak mengarep sapa malaikat Jibril ing Kanjeng Nabi fil mihrab ing dalem mihrab. Kemudian malaikat Jibril itu menggandeng tangan menggandeng tangan Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangannya digandeng terus dituntun sama malaikat Jibril, disuruh maju ke depan. Disuruh maju ke depan agar menjadi imam sholat. Dan diajukan ke depan di fil mihrabi ing dalam mihrab. Dan mihrab itu tempat imam. Nah, ini, jadi ketika manusia tadi berdiri semuanya membentuk barisan itu saling pandang siapa yang jadi imamnya. Akhirnya malaikat Jibril menggandeng tangan Nabi agar Nabi maju ke depan ke mihrab untuk mengimami. Fasolia mongko salat, Fasholla mangko salat sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imaman kelawan dadi imam bihim ing nas. Rakaat ini kelawan salat rong rakaat. Kemudian Nabi salat dua rakaat menjadi imam. Fakana mongko ana asufufu apa barisan minal mursalina saking pira-pira utusan salah satan iku telu. Salah satu sufufin iku telu pira-pira sof. Nah, jadi sofnya para utusan atau para rasul itu terdiri dari tiga sof. Wa minal anbiya ilan saking pira-pira nabi arbaatan iku patang sof. Jadi sofnya atau barisan sholat para rasul itu tiga sof. Kalau para nabi itu empat sof. Wal malaikati lan pira-pira malaikat waling silan pira-pira menungso wal jinan pira jin sufufahum apane sofe latan hasiru iku ora kena den itung. Jadi adapun jumlah dari malaikat, manusia dan jin itu sofnya sudah tidak terhitung lagi berapa banyaknya. Wa wasaulan jembarake Allah sapa Allah alaihim ing ngatasé kabeh al masjid ing masjid ikroman krana mulyake lahu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah itu melebarkan Masjidil Haram itu untuk mereka semua itu karena memuliakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi secara teori Masjidil Aqsa kalau dipakai jamaah sebanyak itu kan ya nggak mungkin muat. Tapi karena Allah melebarkannya, tidak ada hal yang mustahil. Nah, melebarkannya Masjidil Aqsa itu ya itu lagi alasannya ikroman lahu sallallahu alaihi wasallam, untuk memuliakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yakmilu lan ora pisan-pisan sempurna fihi ing dalem Baitul Maqdis sofun apa sof wahidun kang siji aslan babar pisan. La fil jum'ati ora ing dalem salat Jumat, wala fi idin lan ora ing dalem salat Id, wala ghairihi lan ora ing dalem liyane karone Jumat lan Id. Li'annahu krana sak temen Masjidil Aqsa akbarul masajid iku luwih gedhe-gedhene masjid. Jadi ketika sholat malam Isra dulu itu Masjid Aqsa itu penuh, yaitu terdiri dari sof yang pertama itu para rasul 3 sof, para nabi 4 sof, sedangkan malaikat, manusia dan jin itu tidak terhitung sofnya berapa. Itu semuanya penuh. Padahal Masjidil Aqsa itu luas. Bahkan ketika Jumatan saja satu baris itu tidak bisa penuh. Ketika sholat Idul Fitri juga tidak bisa penuh. Tapi ketika sholat bersama Nabi yang mengimami penuh. Bahkan masjidnya dilebarkan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakilalan den dawake hadir al-anbiya'u sapa pira-pira nabi wal mursaluna lan pira-pira utusan biarwahihim kelawan ruhe anbiya wal mursalin qad faqatun mongko kalih belakane arwahihim. Jadi ada yang menyatakan bahwa kehadiran para anbiya wal mursalin di Masjidil Aqsa itu hanya dengan ruhnya saja, bukan dengan jasadnya. Tasyakkalat ngerubah bentuk apa ruh fi suwari ajasadihim ing dalem bentuke jasate anbiya wal mursalin. Nah, kemudian dari ruh tadi itu merubah bentuknya menjadi bentuk jasad para anbiya wal mursalin. Nah, jadi itu wallahu a'lam bishawab. Demikian penjelasan sekilas tentang kisah singkat Isra Mi'raj Nabi yang insya Allah akan disambung pada bagian berikutnya. Semoga bermanfaat fiddin wa dunya wal akhirah. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.